pawarso panjenengan sedaya dalam kula waratin agung anuarku. Para rawuh ingkang kula hormati, sumangga kita ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saking sih rahmat lan karunianipun kita taksih diparingi kesempatan pinanggih wulan suci Ramadan. Wulan ingkang gadah keberkahan, pangapunten lan ganjaran kabecikan ingkang tikel kaping kathah. Para rawuh ingkang satu yusya ing pundi wonten ing wekdal samangke kula Fiorenza Alvareta badhe nuturaken sesorah kanthi irah-irahan sedekah dalam tumuju berkah Ramadan. Para rawuh ingkang kinurmatan, wulan suci Ramadan punika boten namung ngajari kita nahan elak lan kesah, nanging ugi ngajari kita nahan hawa nafsu, bersih imanah lan nambah rasa peduli dhateng sesama. Salah satunggaling amal ingkang saged kita anjuraken ing wulan suci Ramadan inggih punika sedekah. Ing wulan Ramadan ganjaran sedekah punika langkung ageng tinimbang wulan sanesipun. Nalika kita paring dhateng tiyang ingkang butuhake, sejatosipun kita ugi nanuraken kabecikan kangge awak kita piyambak-piyambak. Rezeki boten badhe susut amargi sedekah, nanging nalika dipun tambah keberkahanipun dening Gusti Allah. Kadangkala wonten tiyang ingkang rumaos dereng saged sedekah amargi rezekinipun cekap-cekap. Nanging sejatosipun sedekah boten tansah awujud arta. Tulung tinulung, paring wekdal, nuduhake ilmu, utawi maringi semangat dhateng kanca ingkang nembe susah inggih punika sedekah ingkang aji. Kanthi sedekah kita ngelatih supaya supados boten kenceng kaliyan donya. Saking mriki paseduluran dados langkung raket lan masyarakat dados langkung mila sumangga ing wulan suci Ramadan iki kita sareng-sareng giataken niat kangge remet sedekah. Senajan alit nanging rutin, senajan prasaja nanging ikhlas. Inggih dipun tingali dening Gusti Allah niku boten kekatahanipun, nanging ketulusanipun. Mugi sedaya amal kabecikan kita ing wulan suci Ramadan dipun tampi lan kita kalebet tiyang ingkang dipikantuk keberkahan lan pangapunten. Kados dawuhipun Gusti Allah wonten ing surah Al-Baqarah ayat 209. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Tegesipun umpamanipun tiyang ingkang ngitfakaken bandhanipun wonten ing dalane Gusti Allah kados dene satunggal wiji ingkang nuwuhaken pitung tangkai. Saben satunggal tangkai wonten 100 wiji. Gusti Allah dumateng ganjaran kaping pindho kathahipun sinten kemawon ingkang dipun kersakaken. Lan Gusti Allah punika maha wiyar sih rahmatipun saha maha ngertos sedaya. Mekaten sesorah ingkang saged kula aturaken agunging panuwun menggah kawigatosanipun
Kiranging Tramsila saha Subasita saestu kula nyuwun agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.